Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah. Bab iman, bab mertelakan iman. Iman iku apa? Oleh niyakini ati marang kebenarane apa mawon sing digawa Kanjeng Nabi niku namine iman. Tasdiqul qalbi bima ja'a bihin nabi. Qala Allah ta'ala ya ayyuhan nasu a'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ وَمَنْ لَمْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. قَالَ اللَّهُ تَعَالَى دَوُ سَبَّحَ اللَّهُ تَعَالَى إِسْمِ دَوُ يَا أَيُّهَا النَّاسُ هِيَ أَلِيمَ كَبِهِ مَنُوسَى مَنُوسَى نِكُ نَبَوَّ مَنُوسَى نِكُ مَخْلُوهِ اللَّهُ sing nek mangan jaluk enak, ngombe jaluk enak, turune jaluk kepenak. Iku jenenge menu. Mulane enak lan kepenak kudu diimbangi ibadah. Apa sebabe wedhus kebo sapi ora salat kok oleh? Mergo gelem mangan suket. Menu salah nek wis gelem mangan suket ya kena ora salat. Ngubini banyu pecerai turun enak kan ada yang sengke pengen daftar kulo siap daftar pokoknya gratis raposo, rasolat, rasembar ini menungso itu beda menungso itu makhluk yang dimanjakan dening Allah ya ayuhan nasuhi eninga kabeh menungso kudu nyembah sira kabeh ewah itu nyuwijake sira kabeh dene kudu kok ije ditafsiri wah itu mergo ana wong sing nyembah ning ora krana Allah iki durung diarani ibadah durung wah itu namine riya nyuwijake sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh pengerane kula jenengan sinten? Mboten yakin. Mboten bener. Mboten bener ta dereng ning milih. Mboten. Bacaan dipasno sampun pas nomor dereng. Pengeran niku sapa? Gusti Allah. Gusti Allah niku sapa? Pengeran. Era karep. Pengiran iku zat sing nek merintah wajib dituruti, nek nyegah wajib diting. Sampun setuju makna niku? Lah pengiran iku njenengan sinten? Allah. Nek Allah merintah, nesune kula njenengan merintah dimenangno sing ndi? Gusti Allah merintah ring masjid nek sik dipundang karo Pak Merbet nafsune kula jenengan kepengen pelancar mandek ring masjid napa terus ring pelancar
Terus pengiran yang kita jenengan apa? Nafsuna Balladina takhobu ilaha huhawa Balladina takhoda ilaha huhawa. Jadi Allah nafsuna ini tidak ada pengiran. Cuma kadari Allah yang maksimal tidak kenal Allah temenan jenengnya kafir. Ono sing ijeh rada sithik-sithik jenenge munafik. Ono sing nuruti nafsu sithik-sithik ning dak ngasek lali Allah. Termasuk kula njenengan tiyang awan. Iku ae nek wis dipasno nyemete. Wong jare pangeranmu iku Allah, kok dikongkon Allah ra tumindak, dikongkon nafsune tumindak. Terus pangerane sapa jane? Gitu ya. Ini nek wis dipas nomor nih pas itu angel kurang luweh niku tiang awam tapi aja terus di gua alasan aja aku wong awam kok lan terus ning mundak apa oh butuh nyembah sira kabeh e wahidu nyuwi cekna sira kabeh robakum ing pangeran sira kabeh nalika ayat tekan semene timbul pertanyaan. Gini manusia kok dikon nyembah penge alladzi khalaqakum wong pancen sing gawe kuwe kok alladzi ngundang khalaqo kang wis gawe sapa dad yaiku Allah kum ing sira kabeh wong kula jenengan iki diciptakno Allah kok ape ora nyembah Allah wong penciptane tur ora mung kowe kabeh wan lanina lan wong akeh mingko blikum kang sedulunge sira kabeh bapak-bapak buluh sak pendhuwur sing nyipta nggih Gusti anggur dodolem ibadah la'allakum mesti sira kabeh tatatuna iku dadi wong-wong sing padha wedi ala bahu ing siksane Allah la'alla iku nek diisnatno dhateng Allah maknane orang taroji tapi nopo yakin mesti sira kabeh dadi wong sing takwa. Nah kene isyarat ora ana wong meraih sifat takwa lewat jalur liyane ibadah niku mboten enten. Pancar-pancar dadi wong takwa ora bakal ana. Yen nuruti nafsu dadi wong takwa ada bakal ono. Jalur takwa itu namun diraih lewat napa? Ibadah. Napa bareng rada kenal tarekat sithik-sithik ibadah mandek jare ora penting. Sing YouTube ning salat kok kelotohan. Sing penting intine, wis ra kowe mangan kacang aja mbok jai. Sing penting intine mangan sego aja mbok jiwo. Segane sing penting gizine bebotak batek tok iso tadak gizine mlebu ning weteng. Wis saged kudu dipanas sak segone. Nggih. Saged jenengan njipuk vitamin C tanpa jeruke. Nah, menawa kepethuk wong-wong sing ngene iku iso jembok kuku. Wong Kanjeng Nabi ku mulya-mulyane makhluk ae ora ana ceritane Kanjeng Nabi digratisi ninggal sholat. Itu kenetan untuk jari sholat tidak penting. Yang penting hati ini. Dan yang mau kabeh ke dunia wani kira usamanya. Yang penting gizi ini. Jangan ada iso jipuk gizi ini, jipuk vitamin ini, jipuk protein ini tanpa mangan PTA. Tidak iso kudu dijipuk, dipangan, makin gizine diserap tubuh tiang koan dirotan mulanya dikawiti, oh kudu nembe ditutup, la'alakum tatta'u jadi mulanya uang dadi takwa lewat jalur liyane ibadah boten badhe wonten. Lah Allah itu sapa? Alladzi yaitu dat ja'alakan dati ake sapa lagi ay khalaqa tegesi gawe sapa Allah lakum kanggo sira kabeh al ardo ing bumi digawe sira sang ing lemeh ay bisa kun tegesi lemeh yuftarasu kang digelar apa lemeh mulane iki dasar sing dicepungi para ulama
menungso orang bakal iso urip nang planet liyane bumi. Ustaz sampean kurung berita geger menungso pengaran. Dunia dunia wis kebak gawe kehidupan nang bulan. Ngipi. Ngipi ora bakal iso. Bahkan tahun 80-an pinten iku. 70-an ya. 70-an langsung ketik. Dari 80 awal dan zaman kalau berita Neil Armstrong sampai ke bulan itu teng Nagara Kudus dipimpin Mbah Kiai Torehan. Bagaimana berita tentang Neil Armstrong sampai ke bulan itu sebuah demuni mungkin saja langsung dijawab bayai mohar ana sing bilo lugan niku mutawatir kok filme di kono dijawab kalian batu kowe kule ngaji piye mutawatir iku berita sing digawa akeh sing akeh mau ora bakal mufakat gawe gegoroan terus dibon kowe diomongi beritane wong Yahudi. Gusti Allah darani fakir meneh kowe aku ora dihapusi. Innallaha faqiru wa nahnu aghnia. Ibu Yahudi meneh terima manusia. Gusti Allah darani kere. Iman jenengan dihapusi ta. Mohal muantos ngantin. Nah, tahun 80 piro zaman TV channel TPI ni kok, dia mendivisi TPI ya. Saya kisilah Discovery. Lo kan delok mu, dalu-dalu wangsul kengalas, ceklek mengupas tentang kebohongan berita manusia sampai ke bulan. Ini profesor dokter. Kesimpulan terakhir profesor itu merano sampai sekarang profesor-profesor Amerika sendiri yang tidak percaya sudah mencapai 20%. Jangan cuma terus film itu dikomentari itu bukan di planet bumi. Terus dengan data komplain ini orang ini yang tahu buktinya pertama ketika mendarat di bumi di situ ada bendera Amerika. Pas film itu benderanya berkibar. Dalam bulan ono angin tak betul. Rano, lagi angin kau ngerti ni gaya film kurang pintar. Sekunangan karo profesor. Yeah, jadi angin kelipat-kelipat bendera ni berarti gede angin ni. Padahal semoga enggak bawa oksigen. Artinya dah ada udara. Itu filmnya kurang cerdas gue dijawab ya nolongnya pas ngentut kan ngentut ke bandri ya. Data yang kedua sekecil apapun nalpot satelit pasti keluar udara lah nanti kok medun posisi orang miringnya dan nalpotnya satelit itu kalau mau miringnya nyemprot gendera ya malu medunnya mengisar ya. Nah, niku boten enten debu sing mabul. Lingarang ya kurang diterneng. Niku jari profesor dokter niku wau. Niku ternyata dawuh Allah tetep. Alladzi ja'ala lakumul ardha firasha. Ya masyarakat jinni wal insi ini tatoktum antang fudu min akotori samawati wal abdi fang fudu. Terus dijawab la tang fudu na illa bisulta fabi ayyi ala irabdikuma. Sasambune Allah gawe manusia ora dijar Gusti Allah ngucap sing bijaksana tanggung jawab nyukupi sembarangan. Dijaya kalau bicara nah itu jenisnya apa? Saya enak itu Gusti Allah enggak di rumah itu
Mulane badane ja'ala al-ardha didadekna meneh was-sama. Lha ayat Al-Qur'an iku per kalimah mesti nyambung kalih ngarepe boten saged putus. Wasama alang gawe ing langit binaan ing dadi payong ae sakrfan tegese payong. Jadi ternyata langit itu payong. Cuma saking dure sakliyane Kanjeng Nabi dereng nate kepethuk langit iku bentuke kaya apa, payone kepiye, bahane apa. Nek hadis wonten ana sing terbuat dari emas, wonten sing terbuat dari berlian. Saklapisnya ini barang wis dikekno bumi, dikekno langit terus dijarno buat tenang rahmati kata wahan jalalan munimu wanakin sama Allah minas sama isangking langit ma'an ing banyu. Masya Allah niki enek cara alifake banyu sing murni suci mujahake. Mereka mengucapkan ada cembung ma'an orang koyet apa-apa niku melakukannya tohir mutoh tohir sehingga ini banyu mutlak. Wah ini betul mutlak bingung banyu ke langit pasien bingung ya men ini apa betul taduran orang wah yang singgumun namanya warang banyu medung teko langit faaf saja. Monggo ngentokake sapa Allah bi sebab banyu mau min anwa'i samarati saking segala macam-maceme buah-buahan. Lemahe padha, banyune padha, bibite dhewe, metune dhewe. Kadang padha jinise, tapi naune beda, rasane beda. Ing jinise padha beras, mulele karo IR, beda napa sami? Beda umbuk wangi karo sing ora wangi beda padha peleme gabung kali kopior beda pelem iku warnane pirang puluh niku rasane beda kabeh mongko lemahe padha banyune padha klapa iso munggahno banyu saben sak klapa metu seliter nggih asale teko oyot nggih. Kok iso mumbul dure semono nanggur ditampung semono akeh. Banyune segere ora ana banyu sing ngadani banyu apa. Khasiate kata. Niku kabeh teko lemah karo banyu sing teko langit. Allah gawe padha ning hasilé digawe beda senajan kadang mirip-mirip. Kodok-kodok bayam karo kangkung beda rasane isine ya beda. Gedang warna pira beda kabeh, jeruk warna pira beda kabeh. Cuma manungsa niku saking seringe ndelok sabab kadang lali sing gawe sabab. Jadi kadang sing dilem banyune lali sing gawe banyu. Ya. Sing dilem bibite lari sing gawe pokoknya bibit ini hebat bibit ini hebat tapi ini yang asalnya nemokno padahal jane orang nemokno mau iki dicampur iki metu jenis iki tak bisa nemokno seandik-andiknya manusia orang bakal mampu nemokno paling dikembangno bodoh karo waloh itu dicampur kali apa? Liwah metu ini melon. Yeah. Lani melon niku atas kaya waloh ning rasane kaya blewah. Nggih. Blimbing dicampur jambu metune pir. Mulane danganane pir kaya napa? Jambu kemrongose kaya blimbing. Nggih ngono mboten. Krenges-krengese kaya jambu. Iku dikeki akal ngoten menungsa niku. Jadi campur-campur akhirnya jadi buah aneh. Cara ilmu ini jadi rekayasa genetika. Ini orang kok dia sih nyipta bukan sakit segera saking Allah sing istimewa apapun yang keluar dari bumi
keluar dari langit rizqolakum. Sing segala macam buah mau rizqan minangka dadi rizqi lakum kanggo sira kabeh. Lam iku manfaat bidur ala ala madarat. Mulane sing diciptakno Allah nang dhuwur bumi nggawa manfaat kabeh. Dak ono sing nggawa madarat. Cuma kadang manusane leng nganggo kurang pas. Ayo sampean delok apa sing madarat. Ngene enten. Aku kan ganja, ganja ora madarat. Angger aja dienggo wong waras. Tiang dioperasi iku nek disuntik narkotik dak kuat. Wong daging waras ngene dibelek. Mana ada amputasi kira, balung digeraji. Iku nek disuntik narkoba ora kuat. Sakite niku ora kuat. Lah di tengah-tengah medis membutuhkan diselewengno. Iku mestine dienggo wong lara dikonsumsi sing waras, akhire malah dadi lara dekleng dhewe-dhewe. Mergo iku kudu dikonsumsi wong lara ning malah dienggo wong waras. Gak enek sing ora laku. Wis ta sampean luru kafir laku. Nggih, cuma kadang manusane ora ngandel dikandani Allah kuwi ora ngandel. Iku asu laku ning lakune kanggo jaga omah aja nate digoreng. Iku ula kanggone dijupuk sapa rajune nggo nawarno nek ana wong kena ula. Lah kok dagingne di goreng. Yen tadine alaikum. Celeng babi yo. Dadi kabeh lakum ora ana sing dene ana wong bar mangan daging sate kok darah tinggine umat. Iku ora daginge sate. Gusti Allah ora bakal nggotok penyakit nek wedhus. Dene ana wong bar mangan daging wedhus kok darah tinggine naik mergo awale berlebihan, awale. Kok anut Allah yo ora bakal. Lah nek anut Allah ben kudu washrabu ning wala tusrifu. Kedo manganan mungkin aja berlebihan. Awale penyakit mergo berlebihan. Yeah. Kekuatan awak iku mestine dalam waktu satu minggu daging satu kilo upomo. Lendetan satu minggu saking pre-pre lambene cocok. Ah gerawan nyate 50 sunduk terus. Kene ping 5 langsung ora normal. Lah nek wis ora normal niku lho kecara sithik ya. Lara ngoten. Lah terus awal-awalnya sapa sing gawe? Lho nek sing nekane penyakit ya Allah lah, tapi sing awit-awite nyebabno manusane dhewe ra. Nah, saking senenge durian, lambene cocok, lho 5 inci ditintekno bisa. Kene ping 5 darah nggih darah tinggi akhirnya kecorok sapu nggih ya umat lho karo daging waras ngeten iki sampean gebyur pertos adem seger napa mboten tapi nek wis kepelet kok mbok sapi pertos ora ya karo ana sing pertos mbok salahno pertos maring perih kuwi sing keliru sing boso daging licet lho jadi awak yang ngoten jane niku mulane apa sebabe dokter cenderung sehat sebabe dokter ngertos kapasitas awake butuh vitamin A piro vitamin C piro vitamin B1 B16 piro niku butuh piro diherti iki aku nek ngetok-tokan aja semenit jam butuhi kalori semene gram kalau aku jenengan darati nyuruh itu wakak lambe cocok jadi dipangan ngono wae kuele wong desa kapan panen pelem ngasih mencret ya jemangan panjen retine itu dok nggih dokter itu faham awak main jarang dokter kok lor apa meriksa pasien kok mengine umat ya. Pasiennya langsung balik mulai
Rasibo kan napa? Umat boten mengi. Bakal payu. Iya mungkin dokter mesti sehat, sehat. Mana riskan mesti nopo? Lakum orang nopo riskan sih. Alaikum. Cuma guna nopo sih dewi dewi. Sini riskan masih tiga tombol. Orang sebelum api api antok, ya. Manuk terputut itu riski itu api api an suara. Ada gane katang tu seket juta, contoh kawan buat goreng. Tentang itu terputut buat goreng. Jadi gelombang yang mungkin kita tambah larang anggaran setinggi totoan. Wei sayang saiki di dalam mulai awal awalnya rano diwujudno wujudno kena panggonan bumi bumi ditutupi langit langit tetok no banyu banyu metu jadi sebuah yang macam buah sing kanggo kepentingane manusia. Mulane awak-awak ini dah kapital apa-apa belas fala tajalu mongko aja ndadekno sira kabeh lillahi marang Allah anda dan ing sekuton fil ibadati nalika ngibadah ai syuraka unta ya. Jadi kita niki dak urun apa apa terus dikongkon ya kudu gelem. Jangankan kula jenengan wujud diwujudno. Upama ning upama jenengan kula anake lara butuh dana operasi telas 200 juta diutangi wong. Utang bakale nyaur bayar. Jam setengah loro wong sing utangi jenengan ngeben jenengan. Tangi krengkang-krengkang moro tak betul. Padahal ku limeng rongatus juta lah Allah yang ngawet datang kita pinten triliun kecimpul itu jantung kita itu yang orang dodol ini lumayan larang ya lah wilih nyawa nyawa ke orang dodol Pak Arto rumah mati jadi akhir nyawa ke 10 siji nyawa kanggo 50 tahun tak lumayan. Tapi itu sing diwena Allah dikon ibadah lapa apa yang mau yang dasar apa apa-apaan mau ini ojo do pisan-pisan dadeno sekutan marang Allah nalikon ibadah wa antum hale utawi sirokabe ku ta'lamuna do yakin do ngerti nek annahu sebenarnya Allah iku al-khaliqu sing nyiptakno ora ana liyane. Annahu al-khaliq faedah tafsis kumubtada kalau khobare podo ma'rifat ayla khaliqa illa huwa dengan ini zaitun al-alim namun zahid sing alim liyane ora. Annahu sebenarnya Allah iku al-khaliqu dan sing nyiptakno liyane das walayah lukuna dah bakal iso nyiptakno sopo liyane Allah walayah kumulan ora bakal ono ilahan iku diarani pangeran sopo ilaman kejubo dat yah luku kan bisa nyiptakake sopo waqala ta'ala lan dawu sopo Allah ta'ala wa man lam yu'min billahi wa rasulih fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira wa man taysaba wong lam yu'min ora iman sapa billahi kana Allah wa rasulan kusane Allah sapa sing dura iman Allah lan rasul ngerti yo fa inna monggo sine ingsun Allah a'tadna wis nyawisi lil kafirina kanggone wong-wong sing do kafir dicawisi sa'iron ing neraka kang banget dahsyate panase ana ronte kese neraka syadid dan kang banget dahsyate artose napa neraka nggih pun dados swarga nggih pun dados karek nunggu penghunine wa akhra jalan ngetokaken hadis muslimun sampai muslim an Umar bin Khattab saking sahabat Umar bin Khattab
sahabat Umar niku diparingi keramat, keramat pisang yang diselawase sepanjang kehidupan dunia. Itu sahabat Umar. Sahabat Umar niku nalika dados Amirul Mukminin presiden terusin. Niku ngutus sahabat Amr bin As didadosake gubernur Mesir. Jadi kepala bagian gubernur. Kaya ngantos saniki teng Mesir ana Masjid Jame' Amr bin As. Lah nalika sahabat Amr bin As teng Medina begitu berjalan beberapa bulan ono rame-rame perayaan besar-besaran. Sahabat Umar pun aduh. Iki kok ana perayaan gedhe ning ngene iki ana apa? Oh jenengan teng mriki nembe sekedhang nggih panji boten ngertos. Teng Mesir niki perayaan sing sekupe sak negara. Setahun sepindah diadakan pemilihan ratu kecantikan sak Mesir. Tur kudu prawan. Nah, ratu kecantikan itu dicemplungno nang bengawan Nil. Nek ora ngono banyune mandeg. Ya, itu tiap tahun sepindah. Jadi wong Mesir ada anak ayu malah susah. Engko anak ora ayu lah. Engko kapan kecekel cemplungno bengawan Nil. Sahabat Amr bin As iki ngene perayaan tutup nolah nih untuk wayang nyemplungno mandek nunggu keputusan ya perayaan sak negara gitu disaring mulai desa ya nunggu pol pusat yang terus kecekel sing paling ayu sak negara cemplungno bengawan. Akhirnya gubernur Amr bin As putusan prajurit sowan tengene sahabat Umar. Ya lumayan terpirung sampai Mesir empat jaharan. Sekarang cerita sowan tengene sahabat Umar atur niki wonten surat saking khalifah saking gubernur Amr bin As. Ana apa? Ngeten-ngeten niki surat e. Ternyata Mesir setahun sepindah kudu ana pilihan ratu kecantikan. Dia dicemplungno kanggo tumbal sungai Nil. Nek ra ngono gak iso metu toyane. Wah, sahabat Umar dilapuri. Langsung jumodel apa ini? Wani-wani. Surate niku cekak mantap. Wong galak niku ora ana ngomong bodho. Surate bengawan Nil nek banyumu metu krono kersane Allah metu neng nek kowe metu teko karepmu dhewe Umar ora butuh sungai Nil. Tanda tangan Umar wes ora ngomong dawa-dawa wes iki kena Amr bin As engko ratu kecantikane go bali mulai sing dicemplungno surat iki perayaan pirang-pirang dino lihat tadi rame-rame resmekno nyemplungno wadon sing tercantik bikin mandek mandek sih iki surat teko diwaca Amr bin As cemplungno cemplungno blung langsung jin sing nambak minggat dakwani merah-merah meneng ngantos saniki bengawane mboten nate asap jenenge keramat sepisan kanggo selawase sahabat Umar. Lagi ini para sahabat kok jarang ngetinggalkan kawongan. Nek wali kan kuat angin sampun poting asir aso ditung latuh so walatuh soru niku keramatnya sahabat poting. Dan sahabat jarang mireng keramatnya sahabat mergo al-istiqomah awla min alfi kawong. Keramat itu nilainya ngungkuli 1000 istiqomah itu nilainya ngungkuli 1000 keramat. Tur sahabat sedoyo gadah keramat sing dak iso ditututi keramate para wali.
senajan wali sing paling hebat kramate sahabat sing rasa ditututi apa meneh ditandingi yaiku iso awor Kanjeng Nabi ku kramat sing rasa ditututi ya. An Umar bin Khattab saking sahabat Umar bin Khattab berlanggu pola ngendika sapa sahabat Umar bernama yang dalam siji waktu nak ngutai kita inter Rasulullah pas neng sandine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zata yaumin yang dalam siji dina iutaha ujuk-ujuk ngetok alaina marang kita rajulun sapa wong lanang syadidul bayal bisyabi kang buangete putihe pakaiane syadidu sawati syari kang buangete wirenge rekmane priyanto niki rekmane wireng pakaiane putih resik layu ora ditingali alaihi ing atase wong lanang mau antarus safari apa bekas lelungan jenricit katus wong membibar siram jungkasan dak ono bekas-bekas lelungan. Maksudnya bekasnya biar ini berperjalanan kan raketang rambutnya nyurek sidik bagiannya menceng sidik ini tuh jangan sih kaya nembe baratus dan aneh walayah rifulan orang yang kenal uing wong lanang mau minna sangke kita para sahabat ahadun wong siji bener sahabat buatan enten sing kenal itu sopo buatan enten sing berso hatta jalasa sehingga lenggah sopong lanang mau ilan Nabi mepet Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu fa'asna damong konemple ake sopong lanang mau rubbatai ing wangkru loh ini wangkru itu dengkul dipepetno ila rubbatai marang wangkru lorone Kanjeng Nabi lenggahe mawon apa mepet jan ketok akrab sanget ning sahabat durung ana sing kenal wa wadana nuni nyalehake sapa wong mau kafahi ing epe-epe lorone diselekno ala fakhilehi tenginggil pupu lorone Kanjeng Nabi iki nuduhne nek lungguh sing wis kenal suwe wakalangan memintakan sopong lanang mau ya Muhammadu hei Muhammad akhbir nyerita lalu panjani engkulo anil Islam mengenai Islam Muhammad Islam itu apa sih? Kok aku dikandang ini malaikat Jibril tau ada malaikat Jibril niku sing paling suwering nalika manggi Kanjeng Nabi ngangge wajahe sahabat ya al-kalbi sahabat Dihya al-kalbi ini pun buwateng rojo saking buwateng ini kesuwur ngantos di Medina lah nalika Dihya al-kalbi mireng-mireng badhe hijrah teng Medina niku berita niku sampun tuju Medina padahal 450 kilo jarak perjalanan ini. Mbah beberapa bulan berita itu kerungu tekan Medina sahabat Dihya badhe napa hijrah diceritakno orang-orang wong wedok Medina sing orang metu kepengen roh sinen Dihya al-kalbi saking ganteng ini tapi aja dibanding kali Nabi kita tetap apa-apa lah sahabat Dihya badhe masuk Islam kali Nabi untuk wahyu kali Dihyah masuk ke Estu sowan melampah dukingan sini Kanjeng Nabi surbani Kanjeng Nabi di Jokot digelar teng lemah kan lunggui kali Dihyah Dihyah ngantas entek akali wah akhlatuk ngini di Muhammad malah supaya kali surbani Kanjeng Nabi dipundut terus dicium kali Dihyah buatan kerasa melunggu terus matur Muhammad Allah nek aku masuk Islam pangeranmu bisa tidak ngapura dosa ngomong raja aku ragu-ragu tanutnya itu jaminan teman-teman
pangeranmu iso tandak ngapura dosaku lagi di dosaku aku ku wismateni anakku dewe langsung ngambut tanganku dewe karena anakku itu tak paten itu tak paten cuman saya lihat iku wis pitung puluh anak iso tandak pangeranmu ngapura aku ini Nabi nangis aku tak jawab iso di Allah rakerso ya aku tak jawab raiso aku liran masuk Islam itu penting ini wajo pengaruhi ageng nangis kan ya Nabi ini Nabi nangis bisa tambah nangis mengharapi kan ya Nabi tangis tangisan sahabat belum malaikat Jibril rawuh mari wahyu dan Nabi kan ya Nabi sampai nonang divya Allah dawuh coro kasarane apa meneh iku anak-anakmu dhewe wong liyae anggere kowe tobat temenan di ngapura kabeh langsung kanjeng Nabi dawuh dhewe asal awakmu bener-bener masuk Islam kabeh di ngapura akhire masuk Islam sekilas mengenai dhewe kalbi sing wajahe sering diagem kanjeng Nabi nanti kau kepanggi sowan kanjeng Nabi dia ke malaikat ya Muhammad ya Muhammad akhbir dari tanah zaman orang ada Islam ini Islam Islam apa macam yang kamu fakala mongkamu di dawus Nabi Rasulullah SAW Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Islamu di Islam pertama antas hadah yang tak nakseni sirah an sedune kelakuan la ilaha urano pangeran sing hati sembah illallahu kejawi namo Allah sampeyan pertama kudu nakseni urano pangeran sing hati sembah kejobo Allah corot yang anita sawah la ilaha illallah niku disebut tahtiun ubudiyah ini pun kula sindir seperti tahtiun ubudiyah ngopo pembuktian di hadapan Allah bahwa kula jenengan ini menghamba tidak lebih dari hamba Abdullah niku kula jenengan jangan kula jenengan malaikat kabeh ya Abdullah termasuk makhluk termulia kanjeng Nabi ya mulanya suksesi manusia sing mampu mempertahankan sifat Abdullah ngantos itu iku manusia sing sukses sing paling sukses mempertahankan sifat Abdullah niku kanjeng Nabi pertama sampean kudu nekseni orang pangeran sing hak disembah kecoba wa anna Muhammadan lan nakseni yen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah iku utusane Allah. Menane pun kula sindir Muhammad Rasulullah niku diwastani tariqul ubudiyah. Sampurnane manusa iku nek wis iso memposisikan awake ngantos sedo nanggone sifat Abdullah. Lah dalam supaya kula jenengan mampu mempertahankan sifat Abdullah ngantos itu dalam ini ku siji yaitu Muhammadur ayat diwastani tariqul ubudiyah jadi ini kula jenengan usahakan kan ya Nabi suwe-suwe orang jadi ambane Allah orang cepet-cepet balik mulanya kan di Nabi ku sing dados Allah untuk dustawa ukure manusia iso mempertahankan Abdullah iku tenggene sepiro ling anut dateng kanjeng Nabi diwastani tariqul ubudiyah lajeng Allah damel ukuran dengan Al-Quran kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah iku jenenge ukuran kapan gue salut ganjaran Nabi pikantuk double setunggal ganjaran kali di ngapura dosa ini setiap amal sing salut ganjaran Nabi
kejobo dadi ganjaran ana bonus di ngapura dosa. Waktu dimulai jumenengake sira salat ing salat, mangke lajeng jenengan jumenengake salat. Tutimu karo yaf'alu bidulani yaf'alu iku pisan ya wis diarani yaf'alu, tapi nek tutimu jumenengno iki seterusnya. Jadi sakit ditinggal. Waktu tilan maringake sira az-zakat ing zakat. Terus kurang jatah dengan segala macam-macam zakat. Wata suma watu ti watu tiya ya. Watu ti masyarah watu tiya zakat. Wata suma Ramadan lan poso ing dalem wulan Ramadan. Wata ujalan haji siro albeta ing Ka'bah ing ora kabeh wajib ini satu. Lamun puasa siro ilahi marang Ka'bah sembilan apane dalane direken kuasa dalane siji ana sane loro ana kendaraane telu kuat awane nggih duwite akeh ning roman kuota iki durung wajib ora kok mlaku ora kan mlaku utawa tumpak anu umbal pesawat pribadi ora bisa jenenge urung kuasa. Tor awake kuat, tegese kuat iku linggih tak umpamane iku bisa direken kuat. Tapi nek linggih tak saya kon boleh tak tak. Kare ambek kare tok karo mripate pun boten bisa di ajen. Panjen dereng kuasa ini sato. Tapi nek wis tau kuasa diundur iki sing bahaya. Nek pancen urung tau rupanya durung wajib orang asing dosa. Tapi nek wis tau iso puasa diundur, lah niku dadose fasek. Tur faseke nggawa kaitan hukum nanggone mangsa-mangsa sing nalika dhewe wis tau iso kok nyuwun sewu dadi wali nikah ora sah. Dadi seksi ora sah lho ngajak ngoten. Tur fasek. Kanjeng Nabi ditangleti ngoten kol dijawab ngoten kol ngendika sapa malaikat sodat bener sampean sahabat so, ling wong ngira berperlu iki jane ngetes tak takon takon kok bareng dikandani kok bener kowe jenengan takon Mas dalme Pak Kaji Sorikin pundi Mas mungkin sing pundi Pak iku sing ahli nambani wong loro. Iku Pak, niki ajengan terus mangke kira-kira gang kedua mangke ngiri wonten masjid Idul Masjid. Oh bener Mas kowe. Wetak wonge. Iku utang kan bener kok ngeteh wong tak kepiye. Ayo wonten mari ngase sahabat dugu. Kala ngendika sapa rawi rupane sahabat Umar. Fa ajibna mongko padha gumun kita lagu marang wong lanang sing takon. Yas'aluhu wa yusaddiquhu. Yas'alu takon sapa wong ibu ing Nabi wa yusaddiqu lan bener sapa wong ibu ing Nabi iku janjane takon ta bedhe ya. Wong takon bareng dijawab kok bener kuwi. Oh, kala ngendika sapa malaikat tanglet malih. Fa akhbirni anil iman. Fa'af bin nyerita nono panjenengan kula anil iman mengenai iman. Mau mengenai Islam, niki mengenai iman. Iman niku fi'lul qalbi, nek Islam fi'lul jawarih. Supaya wong iki ketok nek iman ku kepiye? Wong iman ku nang jero ati. Nah, iku kudu ana pembuktian. Pembuktiane napa? Nggih wau Islam. Supaya orang itu bisa mengerti nek di iman ana sholat, ana puasa, ana zakat, ana haji satu usia mergo iman teng jero ati mulai ana wal islam masyrohan nabil amal antuk mina yento iman sira billahi kelawan Allah kene napa diawali saka iman kelawan Allah kudu diawali. Wong iku nek wis dak percaya nang Allah lha piye nek ngibadah.
karyawan itu nek dah kerja nek iku juragane ya iki ring gelembukae nek ora kerja nek iku juragane dhewe iku kudu juragan iku koncane anu sifura ada edar tine iku juragane dikon buka ya mo ya ora jujur dipecat ya. Iman datang Allah, mangke ono carane iman Allah, carane malaikat. Wa malaikati lan para malaikate Allah, riyen nika awal pun kula terangaken. Apa sing nyebabna karyawan sampai jutaan iso tekun kabeh nglambai tugas sing dibebano bose. Mereka apa? Piyambake yakin duit bos. Senajan gak tau roh rupanya karyawan kacang pati ini duit kacang. Kok takut ini bosan itu gak lumayan roh. Rupanya tak henti. Manggone tak roh. Allah kalau jenengan roh yang manggon gak ada. Tidak bakal roh orang manggon. Rupanya mau nanti bisa. Ya belakang orang rupanya. Ning dene kok iso taat nang Allah mergo wonten iman. Dadi karyawan 100.000 wong iku sampean takoni rupane jeragane piye ya dak ngerti. Manggone nang ndi dak sing ngerti. Mung dene iku kabeh yakin nek jeragan ku iku wong sugih siap ngopari aku. Ini ku tok sing dadekno wong atusan ewon bahkan jutaan iso tekun melampaui perintah. Ini berkuatan apa? Ini kekuatan iman itu luar biasa. Betul enten, kekuatan sing gede ini ngungguli kekuatan iman. Mulanya Kanjeng Nabi mboten kersa nyadarno umate ora lewat iman. Disadarno lewat materi Kanjeng Nabi mboten purun, nyadarno lewat kekerasan Kanjeng Nabi yo mboten purun. Nek nyadar no kelawan hati mergo anger atine sadar kabeh sak awake melu sadar kabeh kula sembunyen wallahu a'lam yen dening ngandalen nek menawi paring tas kesuwes semene nek saged nyuwun jawab nek ra iso langsung ora dijawab menawa ora usah semoyo dari tanggung jawab ini. Betul ya. Maula ya salli wa sallim ta iman abada ala habibi lihimi huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu likul lihaulim minal ahwa limuqtahi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana mamadu ya wa si'al karam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Qayyum. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma alamtana wa rizukna ilman nafi'a wa amalan shalihan mutaqabbala. Rabbana taqabbal wa awfil sawaba ma qara'na wa ma tasaddaqu biha li arwahil madhurin bi hadzal majlisil mubarak. Allahumma afir lahum wa arhamhum wa afihim
wa'afu anhum waj'alil jannata maswahum wa naqihim minal khataya kama yunqisul abyad minad danas rabbana lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.